Sehat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita mengambil saat hening sejenak. Mengapa engkau berkeluh kesah? Salah Tuhan tak mengindahkan nasibmu. Mengapa engkau berkeluh kesah? Salah Tuhan tak mengindahkan hakmu. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, arahkanlah matamu dan lihatlah. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, tidakkah engkau tahu dan tidakkah engkau dengar, Ia datang dengan kekuatan tangannya. Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Sumangga kita ngulaken kidung pasaman Jawi angka 107. Kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni Sabtu mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing ati. Sabtu paduka dateng ewa kingsing, saking ula buka ugi sapunika kuasa aminyo. Sabtu paduka wonten gesang kula, manah kula sampun siyaga nampi Sabtu mulya. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni Sabtu mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah
ewa kingsel saking mula buka ugi sapunika wasak laminyo sabda paduka wonten gesang kula manah kula sampun siyoga nampi sabda mulya. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, bacaan kita saat ini diambil dari 2 Samuel pasal 24 ayat 11 sampai 19. Setelah Daud bangun daripada waktu pagi, datanglah firman Tuhan kepada Nabi Gad, pelihat Daud demikian. Pergilah, katakanlah kepada Daud, beginilah firman Tuhan. 3 perkara kuhadapkan kepadamu. Pilihlah salah satu daripadanya, maka aku akan melakukannya kepadamu. Kemudian datanglah Gad kepada Daud, memberitahukan kepadanya dengan berkata kepadanya, akan datangkah menimpa engkau 3 tahun kelaparan di negerimu? Atau maukah engkau melarikan diri 3 bulan lamanya dari hadapan lawanmu, sedang mereka itu mengejar engkau? Atau akan adakah 3 hari penyakit sampar di negerimu? Maka sekarang pikirkanlah dan timbanglah. Jawab apa yang harus kusampaikan kepada yang mengutus aku. Lalu berkatalah Daud kepada Gad, sangat susah hatiku. Biarlah kiranya kita jatuh ke dalam tangan Tuhan, sebab besar kasih sayangnya. Tetapi janganlah aku jatuh ke dalam tangan manusia. Jadi Tuhan mendatangkan penyakit sampar kepada orang Israel dari pagi hari sampai waktu yang ditetapkan. Maka matilah dari antara bangsa itu, dari Dan sampai Beersheba 70.000 orang. Ketika malaikat mengacungkan tangannya ke Yerusalem untuk memusnahkannya, maka menyesalah Tuhan karena malapetaka itu. Lalu ia berfirman kepada malaikat dan mendatangkan kemusnahan kepada bangsa itu. Cukup, turunkanlah sekarang tanganmu itu. Pada waktu itu malaikat Tuhan itu ada dekat tempat pengirikan Arauna orang Yebus. Dan berkatalah Daud kepada Tuhan, ketika dilihatnya malaikat yang tengah memusnahkan bangsa itu demikian, sesungguhnya aku telah berdosa dan aku telah membuat kesalahan, tetapi domba-domba ini, apakah yang dilakukan mereka? Biarlah kiranya tanganmu menimpa aku dan kaum keluargaku. Pada hari itu datanglah Gad kepada Daud dan berkata kepadanya, pergilah, dirikanlah mezbah bagi Tuhan di tempat pengirikan Arauna orang Yebus itu. Lalu pergilah Daud sesuai dengan perkataan Gad, seperti yang diperintahkan Tuhan. Demikianlah sabda Tuhan, berbahagia setiap kita mendengar dan menindaklanjuti sabdanya. Haleluya. Dengan sedih Allah menyaksikan bagaimana Raja Daud terjebak dalam kekeliruan yang gawat. Segera Allah berfirman dan dengan hati yang berat sekali, Nabi itu harus menghadapkan Daud pada 3 pilihan yang dahsyat. Tentu bisa dibayangkan bagaimana perasaan Gad, sebab Daud dan dia adalah kawan seperjuangan selama bertahun-tahun. Namun dalam menempuh hukuman Allah yang mengerikan itu, mereka berdua tetap 2 sahabat yang senasib dan sependeritaan, setia sampai pada akhirnya. Sebagaimana sesaknya Gad melihat itu, turut tertindih sewaktu menaikkan doa permohonan ampun bagi Raja Daud. Sama leganya ketika menyampaikan berita yang mengandung harapan kepada raja yang malang itu. Ia anjurkan Daud untuk mendirikan mezbah di tempat pengirikan Arauna. Dengan demikian, ia memanfaatkan pengetahuannya sebagai pelihat
untuk menyiapkan tempat di atas mana kelak akan dibangun bait suci. Di kemudian hari Gad membantu Raja Daud mengatur musik untuk upacara-upacara agama di bait itu. Kalau kita baca di 2 Tawarikh 29 ayat 25. Memang terkadang pekerjaan selaku pelihat pahit dan menyakitkan. Namun betapa indahnya apabila penglihatan yang diterimanya itu membawanya beralih dari kegagalan manusia kepada kemuliaan dan kemurahan hati Allah. Amin. Mari kita mengambil saat hening sejenak. Saat ini selesai. Semoga kita sami manukaken sedya ing pandonga syukur, syafaat lan kapungkasaning donga Rama kawula. Duh Gusti Allah Rama kasuwargan, ngaturaken guming panuwun ait sabda pangandikan paduka ingkang binabaring gesang. Saestu ngatak lan mbrek lampah gesang kapitadosan lan pangajeng-ajeng ingkang tansah ngener dumateng paduka. Mekaten ugi anggenipun mujudaken tresna lan syukur ing sauruting lampah gesang. Sabda pangandikan paduka saestu dados panuntun wonten lampah gesang ing saben dinten. Duh Gusti wedal mirunggan menika sesarengan lan nyarengi kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka ing sandenging jagat. Ing nembe katempuh ing pagebluk Covid-19. Gusti paring berkah anggenipun bangsa-bangsa pados sacara serius murih pulih ing jagat menika. Sae lumantar anggenipun ngawontenaken vaksin menapa dene vaksinasi ingkang kawujudaken sedayapun dados perangan anggenipun nylametaken jagat menika. Mekaten ugi penegakan protokol disiplin kesehatan menika ugi salah satunggaling perangan ingin pun mujudaken puling kawontenan jagat menika. Mirunggan bangsa Indonesia, mirunggan kita Salatiga lan kita sakiwa tengenipun, ngenipun ugi ngawontenaken vaksinasi. Gusti berkahi mulih kathah tiyang ingkang sampun nampi vaksin lan menika dados kekuatan pemulihan ing Indonesia, ing kita Salatiga lan kita sakiwa tengenipun. Mekaten ugi kawula minangka perangan ing masyarakat saged nyengguyung menapa ingkang dados program rancangan pemerintahan menika. Mulih menapa ingkang dados ancah pemerintahan ingkangipun mujudaken masyarakat ingkang adil, makmur, sejahtera, saestu kasembadan. Mekaten ugi Gereja Pasaman Paduka ing sandinging jagat ingkang paduka timbali ngestokaken dawuh adi mujudaken pemeliharaan lan kesaksian Gusti ingkang kanthi lan berkahi. Wirunggan Bait Pasaman Paduka GKJ Salatiga Timur anggenipun mujudaken pemeliharaan lan kesaksian lumantar program-program kegiatan gerejawi ingkang tasih winates wonten ing mangsa pagebluk Covid-19 menika. Peribadahan tatap muka ingkang wiwit dipun wiwiti Gusti berkahi mulih sedayanipun sae, rancak, lancar lan aman sedayanipun. Mekaten ugi produksi ibadah sekolah minggu menapa dene perangan-perangan sanes ingkang kawujud sedayanipun minangka wujud tanggal jawab anggenipun gereja tinimbalan nuhoni dawuh paduka. Mekaten ugi Duh Gusti rancangan-rancangan Bait Pasaman Paduka ing GKJ Salatiga Timur sae ing wilayah menapa dene pepanran nyamat ugi Gusti kanthi lan berkahi.
Mirunggan para pelados paduka ingkang maujud ing peladusan kapradataning pasamuan, anggotaning komisi, kepanitiaan menapa dene tim, menapa dene tenaga administrasi lan pekarya. Gusti berkahi sedayanipun. Mirih menapa ingkang sami kawula ladosaken menika minangka wujud syukur awit sih kawilujengan paduka ingkang mirunggan kababaring gesang kawula. Mekaten ugi Duh Gusti gesanging umat pasaman paduka ing sadengah bot repot ruwet rentenging gesang pangajeng-ajeng lan kabetahanipun. Anak-anak dumugi Adi Yuswa tansah paduka kanthi lan berkahi. Mirunggan para kasepuhan Adi Yuswa ing kawontenan raga ingkang winates ringkih katebihna saking lokoro lan semplah aning kaparingana manah ingkang tentrem rahayu lan suka bingah. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe nandhang raga saingkang ing dalem menapa dening kriya sakit Gusti paring tentrem rahayu lan suka bingah menika ugi dados sarana usada puling kegiatan kesarasan. Mirunggan manah pribadinipun ingkang tansah ngrasakaken bilih Gusti berkahi menika ugi dados daya kegiatan. Mirunggan ugi para dokter juru medis ingkang ngrawat ngrimati Gusti paringi kasagetan murih saged mendiagnosa penyakitipun kanthi tepat, paring obat-obatan lan perawatan kanthi tepat lan menika dados sarana uling kegiatan kesarasan. Mirunggan sih katresnan kawigatosan brayat kawula sami saestu dados daya puling kegiatan kesarasan para sedherek menika. Mekaten ugi para anem anggenipun tan kendhat ndedonga berusaha ngrampungaken studi, manggihaken jodoh menapa dene nampi pedamelan Gusti berkahi menapa ingkang dados pangajeng-ajengipun, kesabaranipun, usahanipun muring titiwanci paduka para sedherek menika nampi menapa ingkang dipun ajeng-ajeng. Anak-anak kawula ingkang tasih sami nata masa depanipun lumantar sekolah wiwit ing tingkat dasar ngantos inggil Gusti berkahi ing temen teliti pinter-pinter njagi diri kula menapa ingkang dipun ajeng-ajeng ugi saged kagayuh. Ngaten ugi para brayat-brayat Kristen GKJ Salatiga Timur manipun ngayahi jijibahan panyambut damel ing saben dinten Gusti berkahi matemah datangaken kacekapaning rejeki ing brayat kangge sangu anggenipun nglampahi gesang ing brayat menapa dene ngesui anak-anakipun malah ugi anggenipun mujudaken tresna dumateng Gusti lan sesami. Brayat-brayat Kristen menika tansah atut rukun sih sinihan lho dados tepa tulodo palupi ing pundi paduka papanaken. Mekaten ugi peranganing brayat kawula ingkang tebing papan-papan sanes kalau tan kendhat anggenipun sami njurung ing katresnan ing pandonga mila senajan to tebih kalau tetep ngrasaken caket. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe rempuh ing manah semplah sedih nglokro ngadepi kawontenan gesangipun, ngadepi kawontenan jagat menika Gusti ingkang babar tentrem rahayu suka bingah mila gumregah malih semangat malih nglajengaken gesang, nglajengaken kapitadosanipun. Duh Gusti paduka ugi pirsa lamireng sadengah panuwun lan panyuwunan ingkang sami kawula unjukaken sedayapun kawula pasrahaken wonten kawicaksanan lan keadilan paduka. Sawetahipun atur pandonga menika kawula pasrahaken dumateng Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh. Karsa paduka mugi kalampan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Sumangga kita sami ngentaken manah gesang kita nampi berkahipun Gusti. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin.
Diberkati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.